Sumangga sami sawe goreng dhewe sameka hati. Nata ati niat lurung ilmu lan kados ridhaning Gusti. Ngaji niki perkawis ingkang wigati. Merga sarana ngaji manungsa uripe bakal ngaji
dunya akhirat bakal pinanggih mukti. Amin Allahumma amin. Sing ora gelem ngaji bakal dadi wong bodho, ora ngerti dunya akhirat bakal make rugi. Mila sibuk dikaya ngapa wektu kudu bisa dibagi-bagi, godane setan aja dituruti. Sebab kalane pun wonten tiyang ra tau kober nek dijak ngaji ning bendina kober nonton wonge teko. Para dulur, para sederek, para kanca, para pamiyarsa ingkang minulya, sumangga sami enggal kancut taliwondo tata-tata. Sing adoh padha nyegak, sing cedhak padha ngangseka. Sing ngobrek padha menengo, sing ngantuk padha turu. Boten napa-napa. Sing udut monggo dipun diterusno. Sesarengan ngaos mubalik wali songo saking mingko tinumpuk ngombol Purworejo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala nikmatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para sepuh ingkang kita takdimi kalangkung Pak Lurah Rejosari Bapak Rudi, terus ugi jajaran pamong perangkatipun ingkang kita mulyakaken, para alim ulama, para kiai, al-khas akhina kiram fillah al-mukarram Bapak Kiai Masududin ingkang kita takdimi lan ugi kita dherekaken. Takmir mushola lan sedaya jamaahipun, Ketua Ranting NU Rejosari dalam jajaranipun ugi ahli pengawasan salapanan Jumat Kliwon kakung putri ingkang kita hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur kita punjaaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awis akeh kanikmatan ingkang kita tampi wekdal siang sonten menika, kita saged pepanggihan hadir wonten ing majelis pengaosan selapanan Ranting NU Rejosari Kecamatan Grabak Kabupaten Purworejo
ngiras ngirus pengetan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing komplek musala apa iki Al-Ikhlas kanthi dodo boten manggih alangan setunggal menapa. Syukur kita ikhlasaken sareng maos kalimatut tahmid alhamdulillahi rabbil salatullah wa salamuhu mugi tansah tetep katur panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mugi-mugi kita sedaya dados umatipun Kanjeng Nabi kawit pikantuk syafaatipun yaumi hadza ila yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Barokahipun pengaosan silaturahim lan pengeten maulid Nabi ing siang sonten menika muga-muga Gusti Allah nurunake kamudahan kaberkahan dumateng kita sedaya dipun paringi panjang yuswanipun dipun paringi jembar kathah rezekinipun dipun paringi sakinah ayem tentrem rumah tangganipun dipun paringi soleh solehah duriyah putra wayahipun dipun paringi kajembaran cepet lunas utang Allahumma ya Allah dat pangeran kang maha murah selawatan nggih kita nyuwun rezeki kathah ingkang barokah Allahumma kangge sangu taat lan sangu ibadah pinaringan iman Islam istiqomah sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana gampang teko leres apa meneh bar macet kenapa iki macet bareng kula wau teng ajeng kula matur sing kadung ngantuk teko boten napa-napa diterusno nek perlu diturukke insyaallah wis diniati ngaji senajan ngantuk kepara keturun tetep entuk ganjaran Allahumma alhamdulillah saking murai Gusti ya Allah dat pangeran kang paring rahmat kita nyuwun ngilmu ingkang bermanfaat Allahumma amin dipun reksa saking dosa lan maksiat bejo mulya selamat dunya lan akhirat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana saya kepanasan tak tuh lagi ganjarannya di keluru. Alhamdulillah. Bapak Ibu, para
sedulur yang kita muliakan. Pengajian selapanan itu penting sangat. Gimana betul? PHBI peringatan Hari Besar Islam itu penting, selapanan ora kalah penting. Leres alhamdulillah ranting NU Josari amben selapanan nganake pengajian niki nderekaken dawuhipun para guru-guru kita. Kangge napa? Kangge njaga. Sebab dipun dawaken dening Kanjeng Rasul nalika nate dawuh kalian sahabat Ali bin Abi Thalib. He Ali, ndi ana wong mukmin kok luwih saka 40 dina ora kumpul karo kiai. Dalam kurung tegese 40 dina kok ora ngaji. Gina bener? Mongko bakal atos atine lan kendel nglakoni maksiat. Naudzubillahi min. Terus niki dawuh Kanjeng Nabi, bilih kita niku langkung saking kawan dosa dinten boten ngaos, ora kumpul karo ulama para kiai, ora gelem ngaji, ora dices manah kita bakal dadi atos lan kendel nglakoni maksiat lan dosa. Lha lajeng para ulama kaliyan nganake selapanan 30 pira? 6 nggih. 36 tiba niku selapanan men aja nganti 40 dina. Dadi paling ora 36 dina kuwi ngaji nggih njagani ati men ora lewat 40 dina, men atine bisa lemes, bisa saged gampil tubuh kesayangan subur makmur sehat manah kita. Allahumma amin. Mila monggo ranting NU Desa Josari dipun lanjut dipun selapanan ora kudu wayangan. Ini renungan tak sorenan ya ora wayangan. Ini bahasan wis kondur kok kula diparingi inti nyuwun kali wayangan. Anggarane sementen ala pun manut mawon dulu. Alhamdulillah. Terus selapanan itu penting. Kalau Bapak Ibu monggo selapanan pisan diperlokke, dikobrke kita ngaji. Bu kiyaine sapa? Insyaallah wong NU genah. Nek golek penceramah ya sing cetha. Ngaten nggih. Karena napa? Iki Ahlus Sunnah wal Jamaah Ahmadiyah. Termasuk sing nyekel niki di awan-awan ngaten iki menurut beberapa ketua MBCN ucapan Kompol 5 periode. Kuwi tahun 2000 ngantos sesuk tahun 2017. Ya alhamdulillah. Ora saking apike Pak ora, saking raone sing gelem. Dadi kula dikelek terus nggih pun nderek mawon. Niatipun khidmat kalih NU, khidmat kalih para ulama. Enten Pak Pairan, aja kuwatir, dadi pengurus NU niku insyaallah ora berbayar rupiah, tetap bakal berbayar barokah. Allahumma alhamdulillah. Bila Kanjeng Nabi pun dawuh, "Alaikum bi mujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama." Nalaikum netepono sira kabeh bi majalisil ulama kelawan lelungguhan karo para ulama tegese ngaji luru ngilmu. Wastima'i kalamil hukama lan gatosaken dawuhe para guru. Sebab cok ono tiang mriko, tiang pundi Bu? Tiang mriko Pak. Sanes tiang mriki seneng ngaji, tapi ngger kiai ceramah dhewe. Tiang mriko mriki kan mboten wonge teko. Wastimai kalamil hukama gatekke gatosaken
kan genake dawuhe para ulama para kiai sapa wae sing ngaji sing apik dibundeli dilakoni ana sing rapas ya menungso ki ya ora mungkin saka A tekan Z saka salam tekan wassalam kok bener kabeh mesti ana sing rapas sing apik dibundeli diamalke sing rapas ditinggal ini kok jangan keliru serandal doa sing apik sing elek sallu ala nabi Muhammad fa inna Allah ta'ala yuhyil qalbal mayyita bi nuril hikmah karena Gusti Allah bakal nguripake ati sing padha mati binul hikmah labu tere do gelem ngaji loro ilmu dari dawuh para guru para kiai kama yuhyil ardal maitata bima ilmatori ati sing disiram pengajian dipun ngedarotaken kaya dhewe lemah garing sing disiram banyu udan dadi seger subur alhamdulillah kanthi ngaji kanthi selapanan insyaallah manah kita subur manah kita makmur manah kita sehat satemah kesaenan gampil tubuh teng manah kita enteng nindakake ngamal-ngamal kebagusan amin Allahumma amin ya rabbal sallu ala nabi Muhammad anta syamsun anta badrun kalau jamak anta nurun fanquruni anta iksirun wa Nabi Muhammad matahari yang dunia untuk anda semua Mbak Husnul Mbak Nino ngadeg buliman benar cocok
Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ing dalem kita mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dakem, sing pokok, sing penting awak dhewe berusaha ikhtiar saged nuladani teng akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak ingkang pundi kuwatah sanget ning awak dhewe ya sithik-sithik nek kon persis saking ra isone. Gimana mboten? Saking ra isone ning ya rada memper-memper ikhtiar budi. Sepisan Rasul menika akhlakipun sangat santun, sangat sumeh. Nek cara Josari praupane ajer. Padang maksud yang pun lo padang ajar praupane sumeh mesem guyu ulate padang nalika kumpul amor kanca dulur kanggo. Bahkan dipundhawuhaken tabassumuka fi wajhi akhika shadaqatun, mesem guyu ulat padang nalika ketemu kanca dulur tangga niku sedekah ra kelangan duwe leres men cukup pipine tarik sithik. Alhamdulillah. Enteng napa enteng, Pak? Enteng napa enteng, Bu? Enteng nek cocok. Nek ra cocok mesem guyu ya abot. Nggih napa mboten? Nggih, boro-boro mesem guyu ora cocok arek petukange ra sida yo nyimpang dalan. Pokoke tak apa. Yo iki ora cocok, hawane ning arek mecucak, merengat, besengat, juwas, menjak, melerak. Ngoten niku mergo ora gathuk, ora mathuk, ora cocok. Mbok karo bojoku nek pas ora cocok. Halo. Bu. Dirancang merenguti bapakne mboten. Bapak-bapak sak diperenguti garane mboten, Pak. Kerep merengut kok kerep guyu. Gumantung ngene. Nek blonjone akeh ya guyu mawon. Nek blonjone rada angel, bawane ning arek merengut mawon. Ya Allah, al-fulus yuhyi nufus, laisa fulus bisa mampus. Nggih, karena nek wong kene berase akeh, bumbune komplit, duwite ya ana, awake waras. Padang raine padang pikire gampang guyu leres. Dene awake priang, berase entek, lombok brawang entek, blonjone entek, kondangan. Ya Allah, kok mesem guyu rada angel. Ya Allah. Usaha Bapak Ibu memodal lesan kita tarik sekedhik wis dadi sedekah. Kilo ing dalam sesrawungan awak dhewe pancen kudu ulah padang apa meneh karo dulur kanca, karo bojo, karo wong tuwa, termasuk karo mertua. Ulate padang ndadekke atine padang, insyaallah rezekine gampang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sumeh ulah padang. Rasulullah lajeng akhlakipun dos pundi akhlakipun Kanjeng Nabi niku nyontoni kita dadi wong sing loman, dermawan, pawehan, seneng sedekawan. Kaya dulur Josari niki kula tingali kabeh nyanding terdusan. Alhamdulillah.
berarti loman. As-sakhiyyu qaribun min Allah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Wong sing loman dermawan seneng sedekahan niku qaribun min Allah, parek nyang Gusti Allah, qaribun minan nas, parek nyang menungso, qaribun minal jannah, cedhak dhateng swarga, ba'idun minan nar, didohke saking neraka. Alhamdulillah. Apa meneh sedekahan diniati napa? Mulu dan luar biasa. Boten biasa di luar. Yang luar biasa. Dipun dawuhaken dening sahabat Abu Bakar As-Siddiq, man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sahabat Abu Bakar dawuh, sapa wong kang infak sedekah bebasan sak dirham kanggo niat ngegungake dina laire Kanjeng Nabi, kana rafiqi fil jannah, besok nang swarga dadi kanca raket ingsun. Pengendikane sahabat Abu Bakar Siddiq di antara 10 sahabat yang dijamin masuk surga. Muga-muga jenengan kita sedaya katut krana infak sedekah kemudian dadi kanca rakete sahabat Abu Bakar teng swarga. Allahumma amin. Sahabat Umar bin Khattab ngendika, man adzama fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Sapa wong kang ngagungke dinulare Kanjeng Nabi, teman-teman dheweke urip-urip agama Islam. Ana ning muludan kados ngeten, agama Islam ketinggal urip, ketinggal syiaripun. Apa meneh wonten pembacaan sejarah Nabi berjanjian sholawatan, ugi wonten pengawasan luar biasa. Urip-urip agama Islam, agama Gusti Allah, intang surullah yang surkum, sawang sing gelem nulung agama Allah, ditulung dening Gusti Allah. Allahumma kita sedaya urip-urip Islam, agamane Allah, iki kalebu wong sing nulungi agamane Allah. Insyaallah Gusti Allah nulungi kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Setunggal malih dawuhipun sahabat Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, mantunipun Kanjeng Rasul ngendikaken, man adzama fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahruju minad dunya illa bil iman. Sapa wong kang nggunakake dina laire Kanjeng Nabi, la yahruju minad dunya, ora bakal metu saka donya illa bil iman, kejaba nggawa iman. Ateges wong sing gelem urip-urip dina laire Kanjeng Nabi badhe pinaringan husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal alhamdulillah. Durung maca sholawat ganjaran wis ana piyambak. Bahkan sholawatan menika satu-satunya ibadah yang tidak akan tertolak. Diwaca dhewean yo apik, diwaca barengan yo apik, diwaca lirik yo apik, diwaca seru yo apik, diwaca lugu yo apik, diwaca lagu yo apik, kabeh tekan rama sing balik. Bahkan diwaca ikhlas sholawat niku nggih dugi, remaca rapat ikhlas tetep dugi. Mergo sholawat ra ono sing tertolak. Alhamdulillah. Lan termasuk wong sing paling parek dhateng Kanjeng Nabi benjang teng dina kiamat teng akhirat, dudu wong sing pol-polan salate, dudu wong sing pol-polan posone, dudu wong sing pol-polan zakate, dudu sing pol-polan hajine umrohe amben melek bebasane. Sinten sing paling parek dhateng Kanjeng Nabi teng akhirat? Sing paling akeh maca sholawat. Saged saya nggih, saged sedaya. Nek nariyah betul. Tapi ya jajal dulu mriki menariae diwaca iringane kendang tok mawon. Kalau jajal kendang saka bombong niki.
Sareng Pak Bu nggih, selamat napa? Selamat naria. Shallallahu ala Nabi Muhammad. 1 2 3. Allahumma sholli sholatan yo kamilatan wa sallim salaman aman ala sayyidina Muhammadin tahallu wa tanfariju bihil wa tuqadda bihil hawaiju wa tunalu bihi rabaibu wa husnul wa yusmas qadlanamu biman wa ala alihi wa sahbihi lamhati wa nafasin wa nafasin bi'adadi kullina nubil. Sarang meleh Allahumma sebene mana yo alhamdulillah. Maca selawat ping 1000. Pinten Bu? Ping 1000 hajat-hajat kita bakal sinebadan Allahumma amin. Nah ping 1000 aja selawat niku sing cendet mawon nggih. Nah niku selawat ujian mawon. Nah sing arep ping 1000 ya sing paling cendek selawat Jibril. Leres? Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Ping 1000. Nek ping 1000 ora kuat ping 500. Ya. Nek ping 500 ora kuat ping 5000. Ping 100 ping 100. Paling ora ping 100 bar salat ping 100. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kira-kira 2 menit nek rada dalem, nek rada banter 1,5 menit, nek banter 1 menit. Bar salat nyelake 1 menit maca selawat enteng napa abot? Nek pisang enteng ini nek kudu rutin ana sing rada kabotan ngene apa nggih? Pripun ya wis saiki satuse dipara 5 ping 20 ora banget ya ping 20 bar salat ping 20 genep 5 wektu padha ping 100 wis insyaallah niku dirutinke tegese ajek isi omah niku gampang hajat nggih hajat dunia hajat akhirat sinembakan dening Allah taala Allahumma amin. Nek ping 20 iki kabotan turu wae lah 20 detik. Moga-moga dulur jasadi para sami selamatan insyaallah kabul hajat dunia akhirat tur sing jelas
dipinta syafaat. Allahumma syafaat niku napa? Syafaat niku pitulunganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala-kala salate rapate khusyuk, nggih napa nggih? Sing rawuh lebih sing ana. Khusyuk mboten? Khusyuke sithik. Salate rapate khusyuk. Sedekah kadang kala ya gek rada iman. Nggih napa mboten? Wong meneh poso wetenge poso lesane. Glendeng ra wis ora nggih ngabuburit nunggu bukan puasa kowe karo ngrumpi tangga. Puasane ya ora sempurna, ajine urung. Kadang wis ning yo tesih adoh saking kasampurnan, pokok ngamale awak dhewe mesti tesih tebih saking kasampurnan. Sing rawuh klebu sing rawuh klebu sing ora padha mawon. Mila kita ngarep-arep syafaat pitulunganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumantar akeh remaca sholawat. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lajeng akhlakipun Kanjeng Nabi napa wau luman dermawan niku ya bertingkat-tingkatan. Ganjaran niku ora padha ana tataranipun. Nek bapak ibu sedekahan nggih aweh karo wong sugih, wong sehat, wong sugih, wong sing ngrawate butuh niku tetep entuk ganjaran tikel sedasa. Alhamdulillah. Sedekah karo wong sugih, sedekah karo wong sehat, sedekah karo wong sing ngrawate butuh ning tetep entuk ganjaran tikel 10. Nek kula jenengan sedekah infak weweh berbagi rezeki karo wong sing repot, ekonomi lemah, wong lara, wong mriyang, wong sing betahaken sanget, kula jenengan infak sedekah ganjarane tikel 90. Alhamdulillah. Jenengan ana tanggane mriyang nang puskesmas rumah sakit telik ganjarane tikel 90. Alhamdulillah. Jenengan infak sedekah karo kerabat keluarga dekat ganjarane tikel 100. Luar biasa. Alhamdulillah. Mungkin jenengan duwe sedulur kok repot dibantu itu ganjarannya tikel 100. Termasuk wong lanang kula nggali blonjo garwane nggih keluarga ganjarannya tikel 100. Roke Pak nggih ngerti nggih dulur saya. Nafkah itu wajib bapak-bapak kepala keluarga. Ning jenengan entuk ganjaran karo nafkah kanggo keluarga tikel 100. Kula dadi bapak-bapak aja cetil-cetil. Bu, wong lanang cetil enten mboten? Wong teko apa? Lambine apa? Pecine. Lungguhe nanti. Ya Allah. Ya cok ana ora kabeh cok ana ten Pak Lurah. Wong lanang ki blonjone angel, jaluke iki blonjo angel, tapi nek go nyawer. Wes. Go nyawer niku waduh. Mari nyawer sosok kaya ngene. Biru paling rasa ketemu. Ya Allah. Jaluk iki blonjo itu beras kan di duit ana biduan. Nyawar 50.000 minggu dua kerja sama. Yang mereka kebul seperti itu. Ya Allah.
Leman Pak G, insyaallah nggih tambah berkah Allahumma. Ibu-ibu nuwun sewu. Halo, rumah kiki yuk Kasmina, yuk Siti, yuk Wagiem, Lek Nur, yuk Wagina, Lebiem, Albira, Lebini. Cari, Buyam. Wong wedok kuwi ora tanggung jawab nafkah. Ning kok ana wong wedok gelem nyambut gawe bantu kebutuhane omah, ganjarane ora mung 900. Nek loro 1.800. Alhamdulillah. Jane wong wedok niku nek kerja oleh bayaran kudu lagi sadar duit wedok ora masalah wong nafkah tanggung jawab sing lanang. Tapi piantun aja sari roti ngali. Saya sangat buruk apa-apa mulai butuh beras kita begini kita tuh berambang bawang lombok alhamdulillah tinggal orang yang 100 tinggal orang meneng Allahumma ya Allah ini luar biasa orang meneng sing tingkatane luwih akeh sedekah luman di wong tuane halo di wong tuane termasuk mertuane ganjarane tikel 100.000 halo krungu ora yu genah mboten lakoni ora sesuk-sesuk nang ngene wong gowo aja lambean kok wis tokone lambean bali nggawa PT sing ngomong tua kok lambean bahasa Arab Bali mak pitik kene padha lho tak gawane ya kaya putune seneng nek ayam apa ayam sing seneng bokne ora putune ngaten Pak Bu nggih wong tuwa berjuang luar biasa lamin gedhe anak minterke ngerukake nggih toe warna-warna korbanke warna-warna reminterke renekolake renrokake diriwangi adol dalem sak sawahe gimana tuh nggih diriwangi adol kerambil ya sak lemahe dimulihake anak ora hitung-hitungan gini apa mboten wong tuwa niku sami Pak Kyai aku rekoso tak raut dhewe muga-muga anakku mulya gini apa nggih aku dadi wong kae kangelan menyang wis fokus tak lakonan dhewe anakku muga-muga uripe luwih mulya luwih kepenak wong tuwa mriki kalih gen kula sami gini apa mboten iki wong tuwa rek trukno ngorbanke apa ora pamrih napa-napa bagaikan sang surya menyinari dunia. Kasih siapa itu? Kasih ibu, kasih bapak. Ya ibu ya bapak. Ya sarang. Bapak ibu kula badhe menyanyi. Bapak ibu kula aturi mibarakaken. 1, 2, 3. Kasih ibu yo kepada beta tak terhingga sepanjang hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Sakit bapak kasih kepada kita tak sepanjang hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Tromong tepuk tangan anak-anak. Ada nggak saya belum gambarkan nek wong tuwa rela apa nggih panas perih merjuangke anak kurang arep-arep males anak leres ning sing dadi anak halo iki anak kabeh to awak dhewe mbok tuwake nek amar wong tuwa ya anake lan sebagai anak
kudu pangerten, ngerti karo wong tuwa. Wong tuwa ki saya tuwa saya ringkih, wis ora rusa, nyambut gawe wis ora kaya biyen, ngene apa mboten? Sing dadi nek kudu pangerten, kala-kala iki ya silaturahmi nang wong tuwa niku wau nggawa. Ya, mesti nek nggawa ora balire nggawa. Ya Allah, niku ganjarane tikel matikel 100.000. Nek wong-wong pun sedo cara NU bekti diteruske lumantar kirim tahlil, kirim ganjaran sedekah. Alhamdulillah. Semoga awake dhewe dari wong sing luman, cedhak nang Gusti Allah, cedhak nang manusa, cedhak dateng swarga, didoke saking neraka. Allahumma. Akhlak sing nomor 3 sisi meneh salah kesoran. Akhlak sing nomor 3 tawadhu Bapak Ibu Nun Sewu. Kanjeng Nabi seorang yang sangat rendah hati, lembah manah, andap, asor. Ini kanjeng Nabi. Mboten duweni sifat kumalungkung, gumedhe, adiku. Sombong itu boten-boten kanjeng Nabi. Dipun gambaraken kanjeng Nabi itu seneng srawung karo bocah, karo wong-wong cilik. Dengan orang-orang miskin, kanjeng Nabi itu seneng srawung, seneng guyonan. Iki nek pemimpin saling kan biasanya nun sewu reamor karo wong cilik, nyejak karo wong cilik-cilik kur nek butuh bete, ngene apa iki? Ane serap butuh beteng ya wis duwe kursi empuk lali karo sing gawe kursi gini apa mboten? Nek diarep magang anggota dewan iku bendina wiridan ayat kursi. Nek wis oleh kursine ayate ilang. Wis ora tau wiridan. Ya Allah, ya Rabbi, bahasan ana rakyat sing menuntut untuk memikirkan rakyat yang memilih nang jawab malah jarone rakyat rada astagfirullahaladzim, rendah hati, lembah manah. Usaha panjenengan sing sugih, sing pinter nggih, sing kuwasa panjenengan sami di hadapan Allah sama. Yang membedakan di hadapan Allah hanya nilai iman takwanya, bukan hartanya, bukan rumahnya, bukan pangkat jabatan, bukan casing bajunya. Lambi itu penting tapi orang nomor siji. Casing itu penting tapi orang yang casingnya masih penting. Jeruannya penting, jodoh penting, jeruannya penting, luwih penting. Casingnya apik jebule tukang korupsi. Lambi ini necis bergesi, sepatunya mengkilat, ono laler mitrok kepleset. Jebulannya digaji tinggi, undangan tinggi, korupsi antara apa betul? Itu kurang asing. Kurang asing, astagfirullahaladzim. Ya Allah, kita berusaha meneladani nyontoh kanjeng Nabi dari sing tawadhu rendah hati. Cirinya, ayo dicocoke awak dhewe. Awak dhewe kudu wong sing tawadhu napa dereng. Wong tawadhu niku nomor 1 tandha tengere pinter ngurmati wong liya. Ora seneng ngenyek karo wong liya. Nomor 1. Halo. Paham nggih? Wong sing tawadhu pinter ngurmati mulyake wong liya, ora seneng ngenyek wong liya. Ning prakteke kok akeh wong ora iso ngurmati nek kon ngenyek pinter wong ora teko. Nggih. Nomor 2, wong tawadhu niku nek ngendika tepo-tepo ora sameng mergo njaga rasa wong tawadhu. Ning prakteke kok akeh wong sing ngendika mik asal mengo ora peduli nglarake rasa wong e ora. Wong kene kok ngene belum yakin iki NU-ne apik gak kiai ketua NU ini jamaah luar biasa kok. Insyaallah sedaya sae-sae.
barang sing apik tetep dicoba diteruske ditingkatke Allahumma. Nomor 3 wong sing tawadhu nek kadung salah nanti salah mboten kadung salah kadung luput gelem godho satriya gelem godho yo gelem njaluk ngapura niku wong sing tawadhu nek akeh wong sing kosok baline cetha salah ra gelem godho malah ngaku bener yo nyalahke wong liya wonge ora kenapa betul? Ya Allah ya Rabbi Iblis semoga para sedaya amin ya Rabbal. Sallallahu Nabi Muhammad selamat badar salat sore yuk ayo oke dados keselamatan kalian. Anak wadon sing ayu dhewek nduk legena. Apa sajane ana sing padha jenenge wis ora apa-apa. Karena wong biyen iki nek yo jeneng yo sing gampang pasaran. Lagi yo lagi yo lagi ra. Apa lagi. Wis muga-muga awak dhewe sowan ana ing musala alih Parjosan. Dina iki nderek pengajian salapanan rutin ranting NO uga piras-pirus muludan mengeti dosane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpul ingkang angkat muga-muga pengajiannya tambah akeh berkahe umur nugroho dumateng sedherek rawuh lan ingkang nyengkuyung hadi cara ing siang sonten menika. Amin Allahumma amin ya rabbal.
kok dadak muludan barang yo kono muludan bumi judule pengetan ngelingke manungsa supaya eling yen manungsa kuwi urip nang alam dunya iku kudu manut aturane sing gawe urip Allah Subhanahu wa taala wis ngutus utusane Kanjeng Rasul minangka panuntune urip manungsa supaya uripe ora sasar susur, uripe selaras karo dawuh Gusti kang uripe marang awake dhewe kabeh. Ngono yo. Gusti wis dawuh bahwa makhluk jinna wal insa illa liya'budun. Ora den titahake jin lan manungsa sing rawuh sedaya iki kejawi mambah ibadah marang Gusti. Ngono yo. Ibadah piye? Ibadah wong Islam wis cetha, kamot ana ing rukun Islam. Sadat sedaya salat dinamku dilakoni rinten dalu ping 5 apa wae. Isak subuh, zuhur, asar lan maghrib. Tapi cok ana sing salate pendak maghrib tok. Yo karang elinge ge kuwi kula ndodake muludan. Yen do kelingan nek salate yo ora ning maghrib tok, sing wingi ge maghrib tok, muga-muga tambah bisa. Yo subuh ya sesuk. Muga-muga engko ana pitahe Gusti lumantar ngaji dan yo bisa jagem nang wektune lho. Oh yo. Alon-alon yo karang Islam nang Nuswantara, Islam nang tanah Jawa kuwi yo alon-alon wong maune wis duwe agama liya, duwe kapinadosan dhewe-dhewe. Islam teko paling keri ning syukur bisa dadi agama mayoritas. Sakwise dadi mayoritas alon-alon muga-muga tambah berkualitas. Amin Allahumma amin. Nek ngono penting ngerti awak dhewe ayo ibadah mambah imam kudu dilakoni apa meneh langgar masjid musala ndi-ndi wis apik termasuk masjid Al-Ikhlas dimakmurke kanthi jamaah imam wakune syukur kanggo madrasah syukur kanggo ngaji syukur kala-kala ana pengajian syukur kala-kala undang ngaji wayang. Oh yo nek kuwi ya Gusti Allah sing ngatur rezeki ki sama sing ngatur kuwi yo. Mergo iki muludan njaluk suarane sindene seperti tolu sindene siji saka kepil Mbak Husnul Khotimah wong sapa wae ditekoke sampun sambar ngantuk karang rangaso sinden laris biasa Pak Marko sing siji saka tok Mbak Ninu oh iya dijuweke khusus Mbak Ninu lagune Nabi Putra Abdullah untuk kita semua. Oke.
mawon derek muludan ngarep-arep syafaate Kanjeng Rasul. Kaya Rasul Kanjeng Nabi dawuh temen suwune kabeh umate bakal mlebu swarga. Klebu awake dhewe klebu sing rawuh sedaya Allahumma ning kejaba sing ora gelem ana sing ora gelem kaya ana sing ora gelem man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Sing gelem taat bareng Nabi sing bakal mlebu swarga, sing mrengkel ngeyel gedul kon ngalor malah ngidul kon ngetan malah ngulon kon mangkat malah mogok ya kuwi wong sing ora gelem nang swarga. Lah nek muludan cetha kepengin derek Kanjeng Nabi muga-muga dipun paringi kekuatan enteng derek taat enteng ngeduwi saking sakatai maksiat la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amin Allahumma amin. Saiki kalau sing nyemak sing nyemak saka sing ngadok ana sapa Mbah Husnul kok tenan ngantuk cekelimek terus. Ya Mbah Husnul diparingi tapi belum dibawani kanggo sedulur Rejosari versine salat lima waktu kan dulur Rejosari tambah sregep salate tambah mantep jamahe. Allahumma sholat kita. Isa subuh duhur asar rupane 5 waktu sholat isya subuh duhur asar satu sholat saking belum dapat amuran atau perangkat atau orang setuju mbok kapan-kapan kersa ninggali kurang bayar paling yang belum bisa disalami paling ganjel ya Mbak iya itu mantap penyanyi sampai semelo kiai rasa ngarep-arep nek ono ya dibagi nek ra ono ya menang wae oh nak kok lali kok Pak Kiai suaranya saya betul Bu bukan ya orang kudu pengajian hajatan kena mantu kena nyepitke kena rambil acara ngobong botol pengajian ya kena makin sakit ya sing pun lampah mawon sholat arep dipersani Gusti Allah. Kapan remesane? Satu
salate bagus kabeh namale yen rusak salate bisa rusak nama segalane. Sadurunge dipun priksa ditertibke sing mau sak kobrek dikobreke sing kurang batang dijaluke limang wektu sing omahe cedhek masjid musala senamah muga-muga mulai seneng berjamaah Allahumma sregep asar maghrib bisa angkat bejo dunyane bejo akhirate muga-muga sakwarga anak turune amin Allahumma sholat itu minangka saka guruning agama. As-sholatu miftahul jannah. Sholat itu minangka kuncining swarga. Insyaallah jejeg sholate, jejeg agamane, jejeg sholate gampang swargane. Allahumma amin.
Allah ngaduk dawuh iki perang rungokno kanthi sing cetha aja nganti kumpang sopir tak esok iki dawuh durang dina iki aja dikangelan kowe ngetap menapa kabeh wadyabala denawa jin setan perang aja nganti keri sumebar ana sadraning jagat raya tekan Nuswantara tekan Purwareja nek perlu tekan Rejasari barang dawuh apa sing kudu tak kastoke kowe nggodha wong menungso sing wong sugih tok godha men dadi wong medhit men dadi wong blahir men dadi wong cotil yo sing dadi pejabat tok godha men ora mikirke butuh rakyat men padha seneng mikirke butuhe dhewe karo rombongane kok sing dadi wong repot tok godha men domblendira gresula ora nrimo uripe esok dawuh sing dadi wong Islam tok godha men lelet aras-arasen nggon salat temadane tak tok ora krungu iya nek perlu nggon ngaji digodha nek do ngantuk ora ngrungokke dawuhe kyai ini iya tak esoke sing dagang-dagang digodha yang seneng ngakali timbangan seneng nyampur barang sing apik campur elek men katut payu iya sing dadi wong tani digodha tanggane nglarah banyu trima nyugroki dalengan orang ini gaut orang embun iya pokok digodha kabeh sing elek-elek nek kabeh bisa digodha besok ki kancane dhewe mesti dawuh
Goro-goro pasang di Solo jam 4 seperempat setengah 5 kira langsung cekap teko zaman akhir ana sing ngarani zaman kemajuan akeh manungsa urip mung padha kadonyan esuk sorean bengi mung padha lulusan gantangan nganti akeh sing nglirwake kewajiban ora gelem manembah ibadah maring pangeran enten apa betul goro nom-noman senenge padha pacaran mlaku sadalan-dalan tanpa arah lan tujuan wirnono cahana nggawa kendaraan ana gadis tak celingkrik njaluk boncengan gosekan pinggang kencenge ra karu-karuan cae ta kok goro meneh gadis utawa perawan sing sering nganggo klambi ngapercut sing ngetoke bentuke badan roke dawane kursep filan ana sing roke dawa tekan ngisor golekane munggah tekan prapatan kadung perlu senajan ora jarak bingung mek ra karo-karan senajan to kiai pisan Pak Lurah sami mawon malah tahan disawang dosa ora disawang eman astagfirullah goro ana sing ngarani jaman wis mulya akeh manungsa kang padha murang tata ora gelem manut marang aturan agama dikon ibadah salat sembahyang semaya jarene sembenek wis tuwa dikon zakat kuwatir melarat bono kok diweh-wehno dikon poso alasane werna-werna ana sing alasane poso jarene wetenge dikon ngaji duit selami itu daftar muni urung ana tapi ana wong tolong 150 juta wani menyang galuke pira wong ora teko wis langsung goro-goro aja suwe-suwe zamane zaman kemajuan alam model pola enak ora sing joko ora sing rawan metu saka aja kandengan laku sadaran dalan ono bocah lan nganggo kendaraan ono cewek jaluk gocengan barengan mekako pinggang ngalami dolo padha
Alhamdulillah. Bapak Ibu nek duwe putra gadis perawan kon sing manekung ya sing tuwa ya sing enom sing anak kuwi batas sing mantep yen dilamar wong sing cepro. Sebab wong wedok kuwi lamun nggih bojo cepro melu cetha apa ora? Kenapa nggih? Duwe bojo genah, melu genah. Nek duwe bojo yang genah ya katut. Wong wedok ki bojone dadi lurah, melu dadi bu lurah. Kenapa nggih? Sing lanang dadi camat, melu dadi bu camat. Sing lanang dadi kiai, melu dadi bu nyai. Alhamdulillah, sing lanang guru melu dadi guru. Kowe nek wong wedok, nek wong lanang ora iso. Sing wedok dadi lurah tetep Pak Karjo. Umpamane ya semoga putra-putra kita ingin dereng dikurbangi jodoh yang paling saya ya Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah sekat-sekat ayo Mbak Yu diparingi rukun islami dibawani mangke sambung kepeling ngeleke dulur Sari yo karo ngeleke sing nembang barang. Oke. Ya ini kan karo mobil Pak. Wis ana tegane masalah ini. Moga dikesake. Sesama kepeling, oh bagus. La
ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Aja padha kepencet katut karo godane setan, iku setan musuh sing maring nyata senajan kasat mata. Niki cakil Bapak Ibu, gambarane setan sing tukang godha manungsa ana Adam ora krungu digodha setan. Duwite akeh kon sedekah medhit digodha setan. Omahe cedhek masjid cedhek musala kon jamanah abot yo digodhoi. Iki cakel. Wis intine Bapak Ibu, intine sore Mas Arif. Saben-saben perkara apik arep nglakoni kok abot eling berarti digodha setane kudu dikalah. Perlu diuntak. Tapi dijogok meneh. Mergone kuwi larang. Setan sing tukang godha menungsa ana sing wujude kaya iki. Iki sing muni, iki tak tim sukses tak ora bahaya. Duwe wong semene njaluk amplop jebule minta seluruh modele iki. Sing nyong ning ngarsa kakek swara ing madana kuwi bondo tuku dihanjek gali. Model sangku dadake pemimpin, dadake wakil rakyat kok kakek ngomong. Nek nyambut gawe mesti karo ngerti golek bathi go pribadi yo iki. Nek dadi wong mburi tukang ngompor, tukang jegani, tukang manas. Hi. Apa nek rusak? Ini Pak Yai, ini nek kumpulan rapat pinter usul. Menong ini ngapari angel. Ya iki. Kesuwen foto galono galaya takut maring engkok siung nyoler katon mawingis Mas Abel bagus mangkrek ngaku sapa jeneng beliau mas jeneng mati nang orang cepet ngaku wis urip. Bakal aku paden Pandhawa Janaka. Paden Janaka ya kuwi sapa tumenggung Degya. Dewantara. Oh Dewantara. Iya. Mlaku menyang endi? Ngetutke laku ning suku nurut kareping budi. Balik aja ngacut. Balik ke wong omahku tanpa nggo gawar kenteng. Gawar kenteng ndas buta pating jengelep tak sanggup menimpa ugel bulu ora galak. Kaci dhuwur, kaci antik rumah melu, kaci jaka mantra ora maksud diweru batange buta. Kakon tak saus sabete prabakan sumur padamu mergane patimu.
Muga-muga berkah kita sedaya nggih. Dipun paringi umur panjang sehat kangge taat, dipun atur saking dosa maksiat, bejo mulya slamet dunya akhirat, sakeluarga sanak putu kabeh. Allahumma ya qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahum bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa jami'il muslimin muslimat wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma barik lana fi asma'ina wa basarina wa qulubina wa azwajina wa ذريتنا وتب علينا يا الله انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفرنا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه وجملنا بالعافيه. اللهم سلمنا يا الله سلمنا من آفات الدنيا والآخرة واغفرنا بهما إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمور الدين والدنيا والآخرة وأحسن مقاصدنا بالخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار العزيز يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Pak Lurah sepuh Pak Rusdul Kakek Putri mekaten yang kita matur mugi wonten manfaat esuk akal nyuwun ngapunten sugeng kondur mugi rahayu ingkang samya pinanggih wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal a'udzu bikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada terlalu pengawasan kata pengawasan masa depan kata ia bilang setiu sampai di Kominfo Kecamatan Obor. Mugi-mugi terus sakit menjadi desa pun atau pengawasan yang berhormat. Hadirin kaum semua putri acara dan acara sampun apa ateges acara ing sonten menika sampun paripurna. Mbok piwih amin ya Allah dan akan